Para pemirsa menawi panjenengan badhe ningali sesawangan alam kridaning kadang tani ing Pasabinan sarta ningali sepur ingkang liwat panjenengan sakit ngindangi jangkang view Sidowaya. Ing pungkasaning wekdal menika kathah warganing masyarakat ingkang sami madosi kaendahaning in pemandangan alam kangge rekreasi menapa dene ngisi wekdal lan ngisi media sosialipun. Kalurahan soekarno Sentolo Kulon Progo gadah satu galing sesawangan alam ingkang Kadah tipun padosi ingin menikon jangkang view Sitowaya. Jangkang view Sitowaya tumunung ing padukuan Sitowaya Kalurahan soekarno Kapanewon Sentolo Kulon Progo. Papan Meniko menciptakan satu galing ingkang tipun kemunah tiring warga masyarakat sa perlu kangging hingga ringgar sinambi ninggalin sesawangan alam ingkang indator tur etipeni. Nindang papan menika badhe dipun segae wontenipun menika wernijaran kepang ing perenging Parden. Sawetawis saking sanggiling sang Parden ingkang inggilipun namung tigang meteran menika para pelancong saged mirsani lahan pasabinaan ingkang wonten ing ngandhapipun sarto ningali kadang tani ingkang nembe medamel ing pesabinanipun. Saking papan menika para pelancong ugi saged mirsani sepur ingkang nembe liwat ing wekdal-wekdal tinamtu. Nyindangi papan menika pasipun ing wancisonten, Jaan ugi saged ningali ang Sluping sang Bagaskara. Turikolo terengados pakblu covid 19 papan menika ugi sampun rame dening warga saking Nggyakarta, Ulon Progo lan sakkopengaipun kangginging garrenggar penggalih. Anangin jalanan kapang Ribowo covidID usananipun dados mangkra. Surana wisata ingkang wonten wiwit saking gazesebo, glempingng kursi, saperangan ugi sampun ria. Jalaran boten wonten dana Kangkeh Rimatipun. warga masyarakat ing panangka hogibadin dan dosi papar meniko oh, okay. sago samangkinipun kinipun keca badde Soyon damel upenging masyarakat ing sakkiwa tengening jangkag view Sitoah.